Sinom Parijoto terus diterusake durung mulung iki ya. Nah. Ya, tibake gong saiki, tibake gong. Alon, alon Pak Bapak. Waton kelakon. Balu-balu ning nong. Oh, rame wae ning nong. Roji. Dan gini tibake nano ngene. Alon. Lah ya bener lho lakone ya nano. Ora manut tak ya. Ayo manut dalang ngakone dalange muni nano ya sinden muni nano. Ayo tetep nano. Alon Pak Bapak waton. Iki kan sidene apa jenengan iki Pak Dalang? Lah wong kene keprae wis iki kok ya gamelane meneng wae. Alon Pak Bapak waton bisa. Petruk teko-teko terus nembang. Lewat Petruk buta lebih. Teko-teko terus nuwun tembang Sinom Parijoto. Wis kok kadoan penak banget. Gareng ya ora ketinggalan. Siradan wis tuwa ya nembang aku. Aku nembang apa ya? Risiri sante lolo. Madu sale lele.